Yo bar ngono Pak Bud pokoknya langsung pamitan mulian pamit mulih Pak Heri wasik yo bersama Nyumanonggalarat Jawa Timur Indonesia Pakel punya nggih monggo iki badhe order dipersilakan hubungi Pak Puji yes Lila nono pamit mulih mesti kula yen duduk jodone nanging antuk sule wong sing bisa ladeni sirane asik yo Manonggalaras Jawa Timur pancen abot jroning ati ninggal dika wong sing gak tresnani nanging pate kados pundi yen kawula satreming lampahe asik mene atur puji karya Raharja sapu kure aja lali asring kirim warta eman benjang dika yen to ngati mung disia-sia batin kula mbot lila yen to nganti mung disia-sia Kalamu besok kapan aja kesusu taja semoyo pancen aku durung rujuk ya nyuwun apa panjaluk warna-warna kok iya se prasaja apa sira nyembadani apa iku wis pasti mati maru waton kowe bekti aku bekti mrecondang yuk katang raya besok kapan aja kesusu taja semoyo ya nyuwun apa iya se prasaja apa sira nyembadani apa wae sandangan pangan kebet iku mesti mati maru watar kowe bekti
Salumae jagat iki wong sira sing tak tresnani kaing bumi sira tetep tak usapi Jawa Tengah tak bengi Jawa Tengah tak parani tak rakeri bewet on sayang sayangmu seribu sayang cinta cintaku sejuta cinta rindu rinduku 100 rindu ayo sekapan bisa ketemu enggal bali tansah ngenteni cinta cinta aku cinta cintaku sejuta cinta